Ini anaknya Mbak. Anaknya Simba. Yang jemput ke sekolah, anaknya Mbak. Gak boleh marah-marah Aku ngepoi penuh. Tahu. Ngomongin ngoten, mboten. Krungu soalnya, Pak. Kula iki, saya kula mboten nyedek-nyeten, mboten kepireng jamane. Nggih. Mbak kula senarin kok biasa. Iki yang cepu kula. Mboten jamane tiyang. Yang suka pulau ke abah, pulau Eman ini pulau Eman memang lambit Mbak, mau anu di panti perda, jadi rawat di sana. Ibu umurnya pinten, Bu? Ini berdomisilin Gang 17. Kenapa? Cuma dia ngekos di sini, Pak. Dulu punya 41. Hah? 41. Tahun 41. Berarti piro? 82. Kan sekarang ini 22, Dek. Oh iya. 82. Nggih, 83. Nggih, niki kakak. Gini lho, Bu, bukan
di panti Werda itu bukan orang yang tidak punya anak, tapi mereka punya komunitas sama-sama orang tua. Karena mereka bisa berkomunikasi. Di sana pun juga banyak orang yang punya anak, punya anak ada, bukan orang yang terus di selama enggak bisa seperti tapi itu. Tapi kula mboten saged. Tinggal kali mak kula mboten saged. Lho kok nyambangi. Kula tiyang sepuh kantun tunggal. Bapak kula pun mboten enten. Nggih, nggih. Mboten saged kula. Terus aktivitasnya mbah iki apa? Aktivitasnya. Mbah iki biasanya napa, Mbak? Mbah napa aktivitasnya, Mbak? Jenengan apa, Mbak? Biasanya lapo bendino ne? Nggih, mandel mah. Nyeten mawon. Cekelo napa? Karena ini tadi ya toh sudah viral Bu masalah yang baik ini ngono lho. Yang niku yang viralaken. Karena minta-minta keluar. Nggih ajen ngaten, tapi kula mboten ngengken bakar peke ambak. Setiap harinya ya saya selalu komunikasi. Sudah sarapan, Dek? Mbak sampun, Bunda. Kan dapat permakanan toh. Dapat enggak? Bisa dapat Pak. Angsal Bu permakanan. Mboten, mboten katuk. Mboten mboten katuk, mboten katuk. Sing sing anuan niku teh panis sing mboten katuk. Mbak Erna niki wingi nggih kula ajokaken ten Bu Dalia nggih sampun. Lho Pak ini Pak. Dulu dapat permakanan. Soalnya kan pindah 1 tahun ya. Mboten pareng nggih Bunda, mboten diparingi sak estu. Ya sudah Nek, nanti Mbak ke dibakal dia berarti monggo, tapi kalau di sini sing mulai ngene kulo sing sanjang kulo ajakan sampean nggih niki Bu. Enggak apa-apa. Iya, alamat teng umum. Pak langsung nanti. Nggih, leres Bu, paham. Kalau yang cepu kan tunggal. Kalau Bapak kulo pun mboten nanti masih belum kayak ini masalah itu loh ini loh bukan iya. Masalah itu nanti sampean kerja mbak iki dhewe terus dulin dhewe ilang terus ya apa lah kan nanti juga pulang iki lagi juga pulang nanti ya arek yo PP arek lanang iki yo dulin ya terus mosok sing ngaken iki Pak iki juga pulang sing ngaken iku panggilan lah yo kan arek yo pengen dulin arek lanang iki kerja yo lu api lo Bu panan lu api ya wis nanti kita pelan-pelan ya Bu ya sambil mikir tak sambil berjalan gitu itu kemungkinan nanti ada perubahan cuma kita itu cuma ngasih kasih ruang itu loh ibu kasih solusi iya ibu belum satu tahun di sini belum satu tahun belum karena kan pindah-pindah Pak masih 8 bulan masih 8 bulan nanti bangannya pindah-pindah ya sampai konsentrasi golek makan dewi anak sampai nih iyo lembai kan Dewian kadang-kadang yang ngomah. Tapi wong niki. Masih anu kok Bunda, masih ingat ngoten lho Mas. Sampeyan 84 lho umur iki. Masih ingat niku Pak. Masih ingat niki. Cuma kalah pendengarannya. Nggih, nggih Pak, nggih. Biasanya cantik Pak. Pagi itu sudah cuma saya sudah pakai kerudung. Tapi yo 84 kan rawat lho. Iya. Dulu biasa seperti ini lho Bu. Masih nyuwun-nyuwun ngeten kula nggih mboten ngengken. Wis ngene Ibu, engko pelan-pelan saya tetep ya. Soalnya panjenengan kerjanya apa? Mesti kerja. Nggih, jenenge kerja kula. Mboten kerjane napa ya niki ya. Saniki teng griya kula mboten kerja niki. Lah kerja terus bayar kos-kosan ya apa? Sampeyan sampeyan jare nikah siri ya. Nggih, pun mboten wonten bapake. Pun meninggal. Meninggal menek enggak? Mboten. Lha ya, lah sampean gak kerja terus sing bayar kos-kosane sapa to? Lah juga kula sing ngaten niki wae. Lah ya kerja. Nggih kerja ten Delta niki. Heeh. Ya niku sing bayari Pak. Terus untuk makan sehari-hari ini sering tambah iki oleh karena kerja kan. Pentol ya, Dek. Kula nggih sik pentol sadian pentol teng sekolah niku wae. Pendinten sadian pentol kula. Kan ada kerupuk nggih kerupuk, kula pentol pisan ngoten. Ngomong ngono. Lah ngene karang kerja pasti. Rawat. Pasti jadi ono komunikasi ben sampeyan iso fokus dek kerjanya mboten ngono lho iya mboten caket saya nanti duduk sampeyan enggak peduli karo kulo enggak justru peduli ngono lho maksudnya sampeyan wedi apa sih Bu lagi kerja mboten ketinggal mak kulo lho lho mari ngono langsung nggih sampe pikir mongko yen Bu sak dinten kali dinten menawi mengki terbuka sampeyan wis pundi ecoe ngoten lho ya mungkin sampean rebekan kali kula terus pun dia coy ngoten. Soale iki keliling lho Bu. Keliling masalah. Lah ilang iki lho nggo masalah iki lho. Pun mboten acak kali kula, mboten acak tembung pundi. Lho, lah sampean misale kerja terus apa? Nyen saya. Heeh. Niki paling sampean teng kula. Nek sampean niki coba iso ngomong Pak. Nek niki sampean betul pasti nangis-nangis Pak. Monggo nek gak percaya sampean nek saged niki saya ngeten kula soalnya. Nggih. Nek sampean betul monggo, lah pasti nangis-nangis pol. Nek Niki butuh cucu kesayangan. Butuh cucu kesayangan niki. Monggo sampean coba. Saking mboten krungu sampean ngomong sampean teto niki. Sampean-sampean ngomongi coba rungu sampean ngomongi. Sampean ngomong. Kula ngomongi iki kali ngeten kok kula wae. Pantes ngomong. Lah ya ngomong coba coba. Mak. Mak.
digawa gelem. Lah jek muni digawa. Digawa jek muni. Kok kamu digawa sayang? Asute. Jawabno. Sama pemerintah itu. Tambah mikir kok iki. Soale mikiran Pak niki, Pak. Belum sowan dia. Dadi nangisin niku sering, nangis-nangis terus. Diobatno ngono lho, diobatno ngono lho. Kok nang rumah sakit. Enggak kan, heeh. Diobatno gelem. Dikai kanca wong tuwa. Dikai kanca. Gelem di diobatno. Obatno gelem. Ditambah nambah, Mbak, awake ben sehat nggih, Mbak. Ana sing rambut ana sing. Iya, Mbak. Awake ben gelem, sehat ya, Mbak. Gelem kok. Diobatno. Gelem. Mboten ketemu kula sedinten nang wong nangis sepol. Ini rumahnya si Doarjo, Bapak. Oh, sampai diam di sini itu bukannya gimana karena kesayangannya gitu loh, butuh kesayangan. Jadi masih sedih lu buten kok. Sudah nikah, Pak. Anaknya sudah bayar. Juga ini kulotno. Kulot ujen toh, enggak anak yang ngomong. Kulotno. Ujen toh. Juga kulot kali-kali sing sekolah, niki kali sing sekolah. Aku tadi tangisi, Pak. Di nama teman-teman kulot tangisi. Niki sayangi kali ini. Ini mana ini, Bu? Soalnya lupa-lupa deh, Mas. Kulot niki buatan wangsul. Pengop-pengop pun. Kulot gak yakin ini, Riwariwi, Pak. Enggak ya, kulot lupa-lupa. Begini lah, kucul dewe. Petul dewe, terus ada kendaraan ini, Kak. Ayo. Ngomong jenenge anu kan hati-hati ya kudune hati-hati lho. Kudu masalah opo? Lah wis sampean gak ono, kudune gak ono pas metu dhewe. Ono kendaraan banter misal lho terus opo? Lho. Kulo lho di sekolahan nggih pun wangsul Pak. Kulo joko. Ngedi-ngedi ngeten, mboten pernah jauh-jauh Pak. Dadi kita mbawa ding. Lho lha enggak kok jenenge wong. Nggih jenenge apa sih Mas? Wong 84 tuh. Dadi lah sik nom-noman ngene ya lho. Wong 84 teh. Ono kesandunge barang ya opo? Apalagi di klakson tintin. Lah iya. Lah iya kan sak nolak misale metu kalau sing nggih Pak. Kalau sing ngawal lho iki lho sing di wedani kan iku ngono lho. Karo wedha enak lho Bu, ana kancane Bu. Ngake kancane? Iya. Ya sepuh-sepuh ngene. Olahraga. Olahraga ya enggak. Ya sampean kali pikir itu mungkin sak dinten kali dinten nek ada perubahan. Ngomong Pak RT kena. Nanti masalah permakanan tuh sampean sanjang mawon. Wis ana, wis ana. Mriki enten kali Bu. Kali ini lho Bu Erna. Maksudnya nopo pejaring ngeten. Lah ya mangkane iya apa coba Mbak Edi anu. Mungkin pamine kula kerja ngoten nek boten enten niki wah langsung nggih tambah kula mboten karu-karuan. Kula tiyang cepukan tunggal. Papa pun mboten wonten. Lah ya wong wong sepukan tenggelam deman-eman nggih jane wong kula kengket gak senang ndi apa nang omah budaya apa nang omah mboten iki kalau koncone oh mangkat jadi lah kalau kono nak koncone kan wong anu nggih Pak bukan mokok. Wong tuwa yang di sana kentinya. Iya, Pak. Di sana kan mulo, temang sing jalak kan mulo, golek koncon nek, golek koncon. Lah iya 21 pun petado tiang-tiang ngoten iki. Kulo sing ngomong enak. Ngerti mangun kene. Aku lek ngomong banter ngene wong gak krungu, darine nyentak. Lah spot. Terus sing kan salah. Nek tiang krungan ditukar, padahal ngomongin. Ngomong. Niki kadang nggih ngoten ngomong kali niki nyentak darine ngentak. Nggih, dadi repot. Bingung kula niki. Nggih. Enggak senang ndi-ndi. Pernah ngomah lho. Iya memang. Ngae ndok omah. Kon jenenge wong tuwa wis koyo warak nom. Apa bali nang arek jenenge. Iya. Mau 84 lho. Luar biasa 84 lho, Jan. Kita tinggal. Nah, wis kali jalan-jalan ya, Mbak. Nggih. Nggih, Bang, nggih. Habis kali jalan-jalan. Lek isu adus mari ngono mak engko teko kotakan, nggih. Untuk oh, permakanan okay. Mikirin. Permakanan itu permakanan mikirin. Saya permakanan disabilitas Pak kebetulan. Wes enggak apa. Insyaallah nanti saya. Masih ya tiap hari Mbak dikirim ya, permakanan. Jam berapa permakanan biar dikirim jam berapa? Jam 08.30 Pak. 08. Jam 7 pagi. Ya, jam 7 sudah. Wes nanti saya lihat terus ya Bu. Bu, tolong Bu ya sesuai dengan omongannya sampean yo. Yo, aku soalnya wis nitip nitip to lho yo. Nggih, nggih. Siap, siap. Wes aja untuk dulin-dulin Mbak. Nggih, nggih, Pak.
Nggih, nyentak terus ya, betul botak kula niki. Betul ngomong. Di salah tok kula niki pun betul ten bener pun kula niki pun. Kadang betul ten bener kula niki. Boten Pak, kadang salah tok kula niki. Jadi kan sepuh. Nggih. Soale pun sepuh Mas. Sepuh kae iso. Sing nomor nyadari kan ngoten. Pendikane ku beda antara omongan. Beda Mas. Iya kan harus sudah sepuh lali. Terus pikun to orang pikun. Kadang-kadang yang muda aja gitu Pak. Pikun enggak lah, zaman dulu mesti pikun. Dimaklum ya. Nggih. Memang nggih Pak. Dan nanti kita pantau. Nggih pun Bang ya. Kita kan siram nggih angel pun. Ayo aduh tak dusi lu mau kursi ngene. Kan siram menegur. Masalah nebo niku kadang milih-milih. Mboten kula niki, mboten kula. Mboten kula niki pun. Ya napa jare keinginan nih dari kula niki purun mawon rumat yang sepuh sing sepuh mboten purun di rumat mboten lho Bu. Memang wong sepuh Bu. Lah repot ta kula niki. Kan sing kada kula salah, salah terus di mata tiang niku salah mawon. Mboten ten bener e kula niki. Salah terus mata niki tiang. Nggih, sabar. Nggih, sabar mawon sampean Bu. Kula niki pegel lek disalahkan tiang lho. Padahal kula niki tak kurang-kurangan wong tuwa. Ya. Isu-isu tak gak wedang kurang ngopo. Terima kasih karo Bapak. Nggih, kula terima kasih. Bapak iki Pak Wawali, Pak Muji namanya. Nggih, Wakil Wali Kota Surabaya. Nggih. Yang kalau misalnya yang baik gelem karang ngerti ngomong ya. Nggih. Matur. Nuwun apa ya lho, Pak. Nuwun ngapunten nggih. Wis aja sampe. Sampe ono iku nang kulo. Nggih, nggih. Nuwun ngapunten kulo. Ngapunten. Ojo sampe viral mana. Nggih, nggih. Nggih, Bu. Ngapunten. Masangane, Pak. Tangane. Iki sampe ngene yo, Pak Polisi. Wis gak usah tak sawani kedekek kene iki. Di sana nih, di sana nih. Kasih gak tenan kene. Mboten. Tinggalane niku lho. Oh, ya tro. Sampeyan iki kasih kesan. Ya tro pinten iki, Mbak? Nggih, nggih. Piro iki? Ya tro pinten iki? Piro? Pinten iki? Tingali, Pak. Wes. Ya menang kalian nang ndi ya? Menang. Omongo, menang. Ibuke sing sabar. Aja drotok-drotok panjen wong tuwa ngene, Bu. Kayak arek kecil ngene ya kan. Wis semerap yo tro masih pun sepung ngeten iki. Heran kok. Sampe njur duwe kok. Mboten karuan kula, Pak. Karuan kula ketinggal. Kan iku sing kate ketinggal yo. Ngilang niku nggih. Ngertos e. Duwe abang apa duwe biru sing seneng niku, Mbah? Oh, peteng. Oh, peteng nggih nggih. Mboten jotro abang apa biru sing seneng. Hah? Jotro abang apa biru? Apa? Peteng. Oh, peteng. Nggih, maaf ndak maaf. Oh nggih, langkane. Pun dulin-dulin malih nggih. Pun dulin-dulin tenene tangga-tangga ten dalan ngoten mriki mawon nggih. Nggih. Nggih pun. Terima kasih Bapak. Nggih pun. Ngapunten nggih. Nyuwun sedaya nggih nggih. Nggih, ngapunten sedaya. Ngapunten. Mbah, ya iki kan susu bareng ya. Ya, ya wis nggih sampeyan terima nggih. Nggih, terus mbah nuwun. Oh ya oke. Makasih ya, makasih. Nggih. Sing penting sing sehat nggih. Sing sehat nggih. Pun baras, Bang. Nggih, seger baras, Bang nggih.
Nangis, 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 n
jodoh hewan iki menungso. Lah pokok diperlakukan kok ngene. Tak laporno lho ya sampean. Lah kok ngopo kok di ngomong ngono. Lah kok ngopo gak wedi. Sampean mbah lara di ongkon kerja. Tapi gak dikai obat, gak dikai badokan, gak dikai mangan. Belum kata aku gak mangan kok sampean lara ati, tapi tak kai obat ben mbah iki tenggorane ben waras, tapi kok no obat ndak aku. Tiga kali wingi ngamuk-ngamuk polane aku gak mangan. Ya tak seneni karo aku, Pak. Sampe tak laporno lho ya, aku ono bukti videone nek mbah sing nangis sing pernah diliput. Tapi pas waktu dipukul, aku enggak sempat ngambil video. Nah, pas nangis langsung tak video. Soalnya kan aku merasa kasihan si mbahnya setiap hari digituin. Enggak dapat uang, marah. Terus lagak nangis, ngamuk-ngamuk. Ndang kerja kono lho, ndang metu, golek panak panganan, golek duit. Lapa iki kono turu tok ae. Kak pas gak oleh turu nang jopo. Pas tak foto karo aku, Pak. Pernah udan-udan gerimis-gerimis turunan Joko. Di kacingi lawang. Lho mbak kok turunan Joko? Ternyata mbak anakku tak lep. Kalian melepuh pola nih kak. Kak kerja, gerimis. Aku ngini, aku sempat bantu posisi ya koyok ini, Pak. Kodoh gak ngini. Aku isoy lah anak sekoyo. Lah sekoyo isono aku tak kei. Ya terpaksa tak laporno lah, Pak. Iya bener. Itu bener tak laporno. Biar dia ambek dhewe anake gak ngarat dibolehin lah lak ibuke dekek nang panti jompo. Terus dia kan tulang punggung. Makan sama mbak. Oh melok mbak. Melok mbak. Disuruh jareku mbeku sampe kok ledek mekar. Ndang dodolan apa kontol kayak apa kopi. Gak mungkin lah gak ana wong tuku. Pasti ini ana wong tuku lah wong sampean koyo ngene posisine. Tuku kopi didekek nang gone keranjang sepedane kol. Gak gelem isin aku jadi. Kok timbangane mbak dia kan mes apa lebih isinan. Iya. Ono nang ndak aku. Modal duit ojo modal. Mbok ra men bae. Iya, kan. Jadi ku ngene lho, Pak. Tuku kompor, tuku tabung gas, sama nak wedi, aku sing masang lho lho. Dek wedi. Wedi opo? 2 hari sekali beli minyak gas. Uangnya sini lah. 14.000. Kan iso ana minyak gas iso ana. Ana, Pak. Ada. Ada 14.000 tapi mahal. Dan dia LPG 30-an enak. Takut jarene, Pak. Lah takut ayo aku sing masangno, tuku sampean ngono. Gak gelem. Ya opo? Ancan males. Ya opo? Sampean ku dodol kentol, tak kei resepe ben enak. Gak gelem. Kesel. Ya ndek ana wong kerja, gak kesel kabeh kerja kesel. Lah gak kerja kesel dadi bos ae. Iya, kayak bapak. Nah iya. Kayak bapak e. Kayak bapak e. Ya nek telu iki. Empat anakku. Cilik-cilik ya. Lengkap besar iki, Pak. Lho enggak pandemi recel ae to. Sudah, Pak. Mak arepe tak kene kowe iki mari ana. Pandemi recel lho. Tak jarake sak mene lho. Recel. Ya iki gara-gara pandemi iki harus marusem ya apa carane, Pak? Lho langsung. Gimana cara? Penduduk sini kan? Iya, penduduk punya, sini. Punya MBR lho. Udah masuk MBR. Daftar, minta ane kurang, nanti daftar ane MBR. Pengen langsung daftar gitu lho, Pak. Juga iso. Antri. Antri ake kok. Mas, udah, Pak, sudah tanya saya, Pak. Antri lho, sabar, nak. Iya. Biar gak ngekos terus lho, Pak. Lah iya. Bisa lah, sekian. Iya. Jangan ngekosnya, selamat. Iya. Oke. Terima kasih banyak, Pak. Oke.